Para sedherek kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih wonten ing program piwucal Sekolah Sabat sareng kula Pendeta Hari Susanto. Lan sakmenika kita sampun dumugi wonten ing piwucal triwulan ingkang kaping 7, piwucal ingkang kaping 2 nganti irah-irahan saos syukur lan pandonga. Sumangga sami ndedonga. Gusti Rama ingkang wonten ing swarga, kawula nyuwun pepadang lumantar Roh Suci peparing paduka supados anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka menika kawula saged mangertosi, kawula saged ngraosaken menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah dumateng kawula lan kawula saged nindakaken wonten ing pigesangan kawula. Mekaten panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ing piwucal menika nggih menika minangka pelajaran ingkang kapundhut saking gesangipun Paulus minangka rasulipun Gusti Yesus Kristus. Anggenipun ngayahi sedaya leladosan tawi sedaya pigesangan senaosa kebak ing panggoda, senaosa kebak ing aniaya, malah piyambakipun ugi asring dipun kunjara. Nanging piyambakipun menika boten nate supe pilih gesangipun menika kebak ing syukur lan pandonga. Nah, menika minangka piwucal ingkang sae kagem kita sami pramila, sumangga kita nyinau menapa ingkang badhe kita tingali saking pigesanganipun Paulus menika. Lan minangka ayat natsipun kapundhut saking kitab Filipi pasalipun ingkang kaping 10 ayat kaping 6. Mekaten dawuhipun, mulane aku yakin temenan yen Gusti Allah sing wis miwiti penggawe becik iki ana ing kowe, iya bakal ngelajengake pakaryane mau nganti sarampunge, ya kuwi tekan dina rawuhe Sang Kristus Yesus. Ayat menika minangka penjelasan bilih Paulus menika anggadhahi pangarep-arep bilih Gusti Allah ingkang sampun miwiti penggawe ingkang sae ingkang becik menika piyambakipun ugi ingkang badhe ngrampungaken ngantos dumugi rawuhipun Gusti Yesus Kristus. Dados ing gesangipun Paulus menika kebak ing pangarep-arep. Menika menapa alasanipun menapa Paulus menika anggenipun gesang menika kebak ing pangucap syukur lan pandonga krana piyambakipun anggadhahi pangarep-arep. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, Paulus anggenipun miwiti sedaya surat-surat nggih. Umpaminipun menika serat ingkang dipun kirim dumateng jemaat wonten ing Kolose menika dipun wiwiti kanthi pesan nggih menika pangucap syukur. Menika menawi kita maos wonten ing kitab Kolose 1 ayatipun kaping 2 lan kaping 3. Mekaten dawuhipun Gusti, tumeka marang umat Gusti Allah ing kutha Kolose. Ya kuwi para sedulur kita wong-wong Kristen sing setya. Gusti Allah Rama kita maringono sih rahmat lan kantentreman marang kowe kabeh. Samasa aku ndongaake kowe, aku tansah padha saos syukur marang Gusti Allah, ramane Gusti kita Yesus Kristus. Pramila para sedherek ingkang kinasih, anggenipun Paulus nyerat dumateng umat-umatipun menika asring sanget dipun wiwiti kanthi kebak ing raos syukur. Senaosa piyambakipun menika ngirim serat menika saking kunjara, saking tempat ingkang mboten wonten kebingahan secara duniawi, nanging piyambakipun menika senaos saestu utawi tansah kebak ing saos syukur dumateng Gusti Allah. Lan para sedherek ingkang kinasih, sejatosipun
wonten ing pigesangan kita menika kathah sanget ingkang saged kita syukuri dumateng Gusti Allah. Menawi kita tangi turu wonten ing wayah enjing menika, kita saged ngucapaken syukur, saos syukur dumateng Gusti Allah krana Gusti Allah sampun nangekaken kita. Krana kathah tiyang ingkang dalunipun sare tilem nanging boten tangi malih. Pramila menawi kita saged tangi saking tilem kita, kita tasih dipun paringi nafas kehidupan, menawi kita tasih saged ningali mripat kita saged kita bikak lan kita ningali sedaya perkawis ingkang sae, kita ngucapaken syukur dumateng Gusti Allah. Menawi kita tasih ngraosaken saged nedha lan cekap, kita saged ngunjuk lan cekap, kita tasih anggadhahi rasukan ingkang dipun damel saben dinten, menika kita kedah ngucapaken syukur dumateng Gusti Allah. Menawi kita etang-etang para sedherek ingkang kinasih, anggen kita ambekan, anggen kita bernafas menika, menawi oksigenipun menika kedah dipun bayar kados dene wonten ing rumah sakit, menika kita kedah mbayar ingkang awis sanget saben dinten menika mboten kirang saking 8 utawi 9 yuta ingkang kedah kita bayar kagem oksigen ingkang kita kagem nafas kita saben dinten. Lan menawi saben dinten menika kita mbayar antawisipun 8 utawi 9 yuta, menawi kita mboten saged mbayar krana kita mboten anggadhahi arta, nanging sedaya menika dipun gratisaken dening Gusti Allah. Pramila para sedherek, mboten wonten alasan kagem kita mboten ngucapaken syukur dumateng Gusti Allah. Lah alasan menapa Paulus saos syukur dumateng Gusti Allah? Ingkang sepindah nggih menika krana katresnanipun dumateng jemaat-jemaat ingkang dipun ladosi. Paulus anggenipun ngengeti bilih jemaat menika sampun dipun bangun kanthi susah payah, lan menawi Paulus menika mangertosi bilih jemaatipun menika setya tuhu dumateng Gusti Allah, menika nyebabaken Paulus menika kebak ing saos syukur lan tansah mandonga tansah ndedonga dumateng Gusti Allah kagem jemaatipun. Ingkang kaping kalih anggenipun saos syukur nggih menika Paulus anggenipun dipun kunjara menika mboten dadosaken pekabaran Injil menika mandeg, nanging malah sansaya maju. Wonten pundi kemawon Paulus tindak, wonten pundi kemawon Paulus dipun kunjara menika wonten tiang-tiang ingkang pitados dumateng Gusti Allah, pekabaran Injil menika sansaya maju. Boten krana dipun kunjara menika pekabaran Injil menika saged mandeg, nanging malah sansaya maju. Menika ingkang dipun syukuri dening Paulus menika. Lajeng ingkang kaping 3, kenging menapa Paulus kebak ing saos syukur krana Paulus pitados pitados dumateng Gusti Allah lan kapitadosan menika anggadhahi pangarep-arep bilih Gusti Allah menika badhe maringi sedaya perkawis ingkang sae dumateng Paulus. Nah, kados pundi para sedherek ingkang kinasih, menawi kita ndedonga dumateng Gusti Allah menika supados kita pitados lan kita pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Kados pundi kita saged pitados dumateng kersanipun Gusti Allah anggenipun ndedonga. Asring kali kita ndedonga menika kita ngersakaken kersa kita piyambak, kepinginan-kepinginan kita ingkang kedadosan. Nanging sejatosipun anggen kita ndedonga menika, kita kedah pasrah dumateng kersanipun Gusti Allah. Nah, kados pundi kita supados saged ngimani lan pasrah dumateng kersanipun Gusti Allah. Ingkang kaping sepindah, nggih menika kita pitados dhateng firmanipun Gusti Allah. Bilih firmanipun Gusti Allah menika minangka pepadang. Kados dene ingkang kaserat wonten ing Mazmur utawi Jabur 119 ayatipun 105. Firmanipun Gusti Allah menika pepadang kagem kita. Pramila menawi kita pasrah dumateng firmanipun Gusti Allah, kita pitados dumateng firmanipun Gusti Allah, firmanipun menika saged nuntun pigesangan kita lan kita menika saged uwal saking sekataing
panggoda lan sambikala. Ingkang kaping kalih kados pundi supados kita menika pitados dumateng karsanipun Gusti Allah wonten ing pandonga kita. Nggih menika kita pitados bilih ing wanci benjing menapa kemawon ingkang badhe kedadosan menika sedaya wau krana kersanipun Gusti Allah. Dados wonten ing pigesangan kula sak mangke benjing lan seterusipun kita pasrah, kita pitados dumateng Gusti Allah bilih menapa ingkang badhe kedadosan wonten gesang kita menika sedaya krana kersanipun Gusti Allah. Ingkang kaping 3 kados pundi kita badhe pitados dumateng kersanipun Gusti Allah wonten ing pandonga kita nggih menika pitados dumateng pangrimatipun Gusti Allah. Gusti Allah ingkang ngrimati gesang kita. Gusti Allah ingkang paringi sedaya berkah dumateng kita. Pramila menika nyebabaken kita mboten perlu kuatos wonten ing pigesangan kita. Mboten perlu kita menika was-was wonten ing pigesangan kita. Krana kita sampun pitados bilih Gusti Allah menika badhe ngrimati gesang kita sedaya. Ingkang kaping sekawan kados pundi supados kita menika pitados dumateng kersanipun Gusti Allah ing pandonga kita. Nggih menika kita pitados dumateng tuntunanipun Roh Suci. Bilih Roh Suci ingkang dipun utus dening Gusti Allah menika sesarengan kalian kita, nuntun, paring pepadang lan paring perlindungan dumateng kita. Kita mboten perlu kuwatir, kita mboten perlu ajrih menapa kemawon lan kita saged pasrah lan pitados dumateng kersanipun Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, kados dene Paulus sampun pitados lan sampun kebak ing syukur ing pigesanganipun. Krana Paulus menika tansah ndedonga dumateng Gusti Allah wonten ing sedaya keadaan dipun beto dening Paulus dumateng Gusti Allah lumantar pandonga. Pramila gesangipun kebak ing pangucap syukur. Menawi kita ngrasakaken gesang kita ugi kebak ing pangucap syukur, sumangga kita beto sedaya gesang kita, sedaya beban kita, sedaya perkawis kita menika dumateng Gusti Allah wonten ing pandonga. Kita kedah tetep ndedonga wonten ing pigesangan kita. Setiap wekdal kita ketah bekto sedaya gesangipun kita. Gesang kita menika dumateng Gusti Allah supados gesang kita menika kebak ing pangucap syukur. Mekaten anggen kita nyinau sumangga kita tutup kanthi pandonga. Gusti Rama ingkang kebak pengasihan, ingkang tresnani gesang kawula, kawula matur nuwun krana paduka sampun paring berkah. Khususipun anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka menika, kawula dipun paringi Roh Suci supados kawula mangertosi lan gesang kawula kebak ing syukur krana kawula badhe nggesangaken pigesangan ingkang kebak ing pandonga. Mekaten Gusti panyuwun kawula ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun nyenyuwun. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih wonten ing piwucal salajengipun. Gusti berkahi.